arus al-khafiqaini. Ya arus al-khafiqaini, ya Rasulullah, engkau bagaikan pengantin anyar. Kanjeng Nabi digambarakan sifate kaya pengantin luwes, kewes, sopan, santun, nglesak, nyenengi, bombongi, seneng. Ibu ini nyawang pengantin seneng ya Bu ya? Nyung sing ora seneng. Nah apa sih pusing? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Imamil Muttaqin Sayyidil Ghari Muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum rasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati wonten ing Nusa Dadi wonten ing Bojong Kawunganten ingkang tansah kula hormati sangyaning para alim para kiai imam masjid imam musala wonten ing Nusa Dadi Bojong tansah kula hormati keluarga besar Ranting Bojong Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IBPNU yang saya banggakan, yang saya hormati pemerintah Bojong yang terhormat Bopo Siman ingkang tansah kula hormati dalas sedaya perangkatipun Pak Bau, Pak RW, Pak RT wonten ing Nusa Dadi Bojong ingkang tansah kula hormati keluarga besar mempelai berdua Mas Dani Mbak Iis, semoga menjadikan keluarga barokah Fatihah bi barokatil Fatihah binuril Fatihah bihidayatil Fatihah bikaromatil Fatihah. Mbak Iis kalian Mas Dani mugiyo dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah enggal-enggal pinaringono golek kencono kang isa tata jalmu wujude duri anak ingkang saleh salihah. Allahumma
Monggo sareng-sareng kula dherekaken Bapak Ibu menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala iqaulina alhamdulillahi rabbil. Selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat nilai dunia tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma amin. Allahumma wong bebojoan regane murah, sing larang adalah gengsine. Wong nikah murah, mulane nomor siji bersyukurlah Mas Dani bojo nang kawung nganten. Nang kawung nganten patokane ora werna-werna, asal anak pada-pada senenge, pada-pada cocoke, dinilai mampu mengarungi kehidupan rumah tangga. Wong tua garing dongak do makna, wong tua garing restoni perkara tanggane kon pada kumpul pada gawa lemper si jiloro, diniati sodako. Al yadul ulia khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya ayuh masyarakat bojong duwe mental, mentale pemberi, kaya mentale seorang ibu, suka memberi tapi tak harap kembali. Karena Mbak Iis nanti jadi calon ibu kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang apa hanya tak kembali bagai sang suraya menyinari. Al-yadul ulia khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya malah kayak pengantin bak alon-alon nggih Mas Banjar nggih. Lah niku pun matur nuwun nggih. Sajene komplit iya ya wedangnya akeh nyong orang diledek, sing diledek jajaran pengantin. Alhamdulillah, semoga-moga ketularan barokah pengantin. Allahumma, loh, kayak gini maksudnya. Ya arusal khafidhaini ya muayyad ya mumajad ya imam al. Artinya apa ibu-ibu sok gawe acara muludan perjanjian solawatan. Ya habibi ya muhammad ya arusal. Nah, ya habibi ya muhammad, kalimatnya berniku nopo. Ya arusal hafiqaini, artinya apa? Mbah, ibune ben taun muludan, dela-dela perjanjenan, bakda mulut ya muludan, ditakoni ya arusal hafiqaini artinya mbah. Lah si kepriwe? Solawatan mahalul qiyam, kita solawatan mahalul qiyam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta mis. Berkue apa? Ya habibi ya Muhammad ya arus al-khafiqaini, ya arus al-khafiqaini ya Rasulullah, engkau bagaikan pengantin anyar. Kanjeng Nabi digambarakan sifate kaya pengantin.
luwes, kewes, sopan, santun, nglesak, nyenengi, bombongi, seneng. Ibu ini nyawang pengantin seneng ya Bu ya? Nyung sing ora seneng. Nah apa sih pusing? Iya iya ndelok kayak Mas Dani terata ki bayare pirai. Ya Allah, nggih. Ibu ini nyawang pengantin sing wadon ayu banget, sing lanang bagus ganteng banget, cara gambar wayang kaya dewaning kebagian kebagusan pengantin kaya Betara Kamajaya karo Dewi Kama Ratih, disawang kaya Nabi Adam karo Siti Hawa, kaya Nabi Yusuf karo Siti Zula Ikha, karo disawang kaya Nabi Muhammad kaya Sayyidah Khadijah, Sayyidah Aisyah, disawang kaya Pak Ulin karo Ibu Ulin. Ya salah. Mulane sing arane pengantin siji, dari sawangane wis nyeneng nak, wis to seneng nyawang pengantin, seneng putih bagus pakai make up, suasanane ceria, suasanane gembira. Loh pokoke seneng nyawang pengantin niku seneng karena memandang wajah Kanjeng Nabi niku hawane seneng. Nomor 2, pengantin gablege kaya ngapa? Pengantin premane kaya ngapa? Ketika dadi pengantin jagong nang pelaminan diatur apa-apa manut. Pengantin kuwi mbejujak kaya ngapa? Penjorangan kaya ngapa? Preman nun sewu. Preman kaya ngapa? Tatoan nang kene gambar cacing. Kaya ngapa kan zaman nom ta iya gambar naga, barang kena diabetes ya gambar cacing. Darang tua gambar cacing. Ketika preman kaya ngapa Bu, mulane Rasulullah digambarakan pengantin anyar. Ya arusal hafiqaini. Ya Rasulullah, engkau bagaikan pengantin anyar hafiqaini dari negara timur dan negara barat. Ana sing nafsirkan pengantin dunia, pengantin akhirat. Kenang apa Kanjeng Nabi digambarakan pengantin? Karena Kanjeng Nabi sawangane kaya pengantin, di pengantin di sawang gawe bombong, gawe seneng. Nomor 2, akhlake pengantin bagus, akhlake pengantin manut, klesa, manut, kencot kaya ngapa nek lagi jagung nang kene kuwi meneng bae. Sora mungkin gembor-gembor pak nyong kencot, sora mungkin menjaga etika. Wong dideleng wong pirang, pirang disawang wong pirang, pirang nikula kenang apa Kanjeng Nabi digambarkan kaya penganten anyar. Dari sawangane gawe bombong, dideleng gawe seneng, diseneng ceria. Ya Allah, sing lanang ganteng bagus, sing wadon ayu banget, nang ati marem, nang ati bagus, nang mripat seneng. Nomor 2, akhlake kaya Kanjeng Nabi sipate penganten. Mbok preman kaya ngapa nek dadi penganten, kon sarungan ya manut bae. Manut bae. Bukan wong ora bisa jagung kaya ngapa, ora duwe bokong. Pecicilan baik. Ketika ditandur dadi pengantin yang jagong sedina medgel gelem mergane manut nglesa tata krama bagus. Itulah kenang apa Rasulullah dipuji oleh kita bersama kalimat ya arusal khafiqaini. Ya Rasulullah, engkau bagaikan pengantin anyar dunia akhirat. Allahumma luar bi pun nomor sisi Bu, kita ndungerin kirim fatihin untuk Mas Dani kali Mbak Iis, mugi-mugi barokah tiang kada maca Fatihah menjadikan sebab tumurune barokah wonten ing nusa dadi mriki. Allahumma serta dayani Mas Dani kali Mbak Iis dados sakular kenggang samaraba sakinah mawaddah rahmat dan barokah enggal-enggal pinaringan duriah anak-anak ingkang saleh salehah. Allahumma Mas Dani Mbak Iis barokah Allahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair sakinah mawaddah wa rahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin walhamdulillahi rabbil. Allahumma shalli ala Muhammad. Mas Jani kula mboten badhe matur werna-werna wong nyatane pengalaman kula ora
mana. Tapi wong keluarga Mas Dani, keluarga Mas Is mercaya kula supaya ngandani panjenengan nyong orang ngandani mung niate ngaji bareng-bareng ngaji. Nggih, Bung, nggih. Wong penganten syaratnya gampang banget. Asalkan ana pasangan, tegese penganten mempelai berdua. Nangkono ana wali nikah, nangkono ana saksi loro sing adil, nangkono ana ijab ana kobul. Sampun dilampahi tanggal 17 nggih Mas. Tanggal 17 kala wingi alhamdulillah. Indonesia apa bahasa Arab? Saya terima nikahnya Iis binti Fulan. Mas kawin seperangkat alat sholat, sarung cap gajah meriang. Dibayar tunai. Sah, sah. Saksi loro ngendika sah, sah. Waline nyekseni dicatet negara lantaran KUA sah negara lan agama. Wong bojo ora gampang. Ora gampang itu perkara mbojo nenek mbojo ne gampang. Gampangnya apa? Asalkan ana calone, ana waline, ana seksi loro sing adil, ana ijab, ana kobul, bojo sudah terlaksana. Bojo sudah terlaksana. Wong bojo ora larang, sing larang adalah gengsine. Wong urip juga ora larang, sing larang adalah gengsine. Contoh, wong ngopi, ngopi 2000 kita wis bisa ngopi. Tapi karena gengsi kudu golek kopi sing ana label merek dagang, sing regane secangkir 50.000. Padahal asal ngopi rega 2000 bae wis bisa menikmati kopi. Pada kopi sing larang adalah gengsine. Nggih napa nggih Bu? Mulane Mas Dani kula matur, wong bojo gampang, sing angel adalah mempertahankan bebojoan. Mulane wong bojo kuwe kalimate gampang, saya terima nikahnya. Nikah dan kawinnya deling-eling ana loro nikah dan kawinnya. Nek nikah tok ora dadi. Ya kawine barang. Nikah dan kawinnya. Napa mempelai putri bin bapakipun wali nikah. Seperangkat alat sholat dibayar tuh tunai sah sah. Gampang. Tapi jangan lupa anane barang haram bisa dadi halal Mas Dani kuwi gara-gara mulut panjenengan, itu gara-gara lesan panjenengan, itu gara-gara tutur kata panjenengan, itu gara-gara pangandikane Mas Dani. Dengan lesan wong lanang mampu menghalalkan barang haram. Contoh, Mbak Iis sedurung anak kata-kata ijab kabul haram diapak-apakna oleh Mas Dani. Barokai anak kata-kata, dan ini barokai kata-kata. Barokai kata-kata disekseni wali, disekseni seksi loro sing adil, ijab kabul kata-kata ijab kabul. Berniku acarane adalah menghalalkan barang haram. Tapi jangan lupa Mas Dani, kata-kata wong lanang juga bisa mengharamkan barang halal. Deling-eling, kata-kata wong lanang bisa menghalalkan barang haram gara-gara ijab kabul. Tapi jangan lupa kata-kata ne wong lanang landep mergane bisa mengharamkan barang halal. Bojo-bojone dewek bisa tidak boleh disetubui digauli gara-gara omongane bojo lanang. Wong liya halal digauli gara-gara anak kata-kata wujude ijab kabul. Tapi jangan lupa walaupun bojone dewek, istri sendiri bisa dadi haram digauli gara-gara kata-kata. Kata-kata sing kepriwe Pak Ulin? Telu Mas Dani, deling-eling. Nomor siji, wong lanang hindari dolanan kata-kata yang kaitane telu. Nomor siji, dolanan kalimat talak. Talak, cerai, pedot, pegat. Nek wong lanang landep, nek wong wadon ora landep. Kitiling-eling. Mas Dani kudune takon, lanang apa sih Mas Ulin bisane wong wadon ora landep? Wong wadon ketika marah sih guys, ayu amanis disawang ya Allah asololelah. Besok marah-marah sing arane Mbak Iis ngambekan mutungan jaluk lato-lato reduwe mutung. Misale ya, jaluk balon ora dinai mutung, jaluk mie ayam ora dinai mutung, apalagi nek lagi hamil ya. Kemutungan dari wajahnya kayak wajah mutungan ya tanda.
dari wajahnya wajah mutungan. Tapi ora masalah wong jenenge manja karo suami. Alhamdulillah. Ketika mangke Mbak Iis marah, ngambek, merengut, mutung, biasanya nek wong wadon kesuh kemudian kehabisan kata-kata, ujung-ujungnya adalah kata-kata cerai. Ketika wong wadon marah, kehabisan kata-kata sing ngerti omong nak, biasanya ujung-ujungnya adalah kata-kata cerai. Saking pegele ati, saking pegele awak ngomong cerai. Mas, ceraikan aku mas. Ceraikan aku jijik mas. Aku jijik misalnya. Kenapa wong wadon kehabisan kata-kata? Pol-pole yang dijaluk adalah cerai pedot pegat. Kue lah kenang apa wong wadon mbok ngucap talak ping sejuta kaya ngapa? Ora landep. Ora nek wong wadon kata-kata mung dengan kata-kata langsung landep, yakin nang bojong dadi randha kabeh. Wong wadon merengutan, ngambekan ketika marah ujung-ujungi kata-kata adalah cerai. Bisa nek lengi kan, nek wong wadon diberi hak talak, walaupun wong wadon boleh mengajukan rapak, wong wadon boleh mengajukan wujude gugatan maring pengadilan apabila ada masalah-masalah yang memang sudah tidak bisa dimediasi lagi, yang sudah tidak bisa diomongi lah lagi. Itu pun misalnya wong lanang kekerasan KDRT, wong lanang wong wadon ora terima misalnya mas nyong sore dinafkahi apa sekian bulan, lah sing wadon ora terima boleh mengajukan, lah nek terima ya ora apa-apa lanjut saja wong terima. Wong wadon boleh mengajukan tapi tidak bisa memberikan kata talak untuk suaminya. Mergane hak talak adalah bagi laki-laki. Walaupun wong wadon bisa mengadakan gugatan kepada seorang suami apabila suami melanggar syariat, kan begitu. Mas Dani, nomor siji hindari kata talak. Urusannya papa talak, cerai, pedot, pegat, sama saja. Talak ana loro. Siji talak soreh, nomor dua talak kinayah. Ana talak sing diucap terang-terangan, ana talak sing diucap sembunyi-sembunyi. Nek terang-terangan, diomong kalimat talak terang-terangan, ana niat orang ana niat hukume dadi. Ana niat orang ana niat hukume dadi. Dek, kowe tak pegat. Dek, kowe tak talak. Dek, kowe tak ini itu talak satu, talak dua, talak tiga. Asalkan itu talak, kata-kata langsung, ana niat orang ana niat berarti telah jatuh talak, kata-kata langsung. Nomor dua kata-kata talak tapi cing sembunyi-sembunyi. Dan ini butuh niat. Contoh. Dan ini butuh niat. Dek, jamane aku isin nom. Nyong isi bujang, duitku akeh. Usahaku lancar. Siki bareng nyong bojo karo kowe, bareng nyong bojo karo kowe. Kowe seneng edolanan setan gepeng HP. Dila-dila taltul melebu keranjang. Masukkan ke keranjang, keranjang kuning apa jenenge? Sopi. Tuku apa-apa nang sopi, tuku apa-apa nang tuku bedak nang sopi, tuku kaos nang sopi, tekan tuku sempak winang sopi, apa-apa tuku nang sopi, taltul kayung kepenaken, taltul teka-teka kurir, teka-teka kurir, taltul dek nyong pegel, wis ngana kue bali maring wong tuamu. Wis ngana kue bali maring wong tuamu. Lepian nu bali, anu kon ngapa? Apa nu bali kon ngumbai? Apa nu bali kon jangan kangkung, balian ukon ngapa? Mulane butuh niat. Lah nek sing talak terang-terangan, contohne, siki lagi musim layangan. Misale, walaupun bercanda, tapi ini kata-kata ini dadi, tetap dadi, walaupun bercanda. Contoh, lagi jagongan kayak gie, ngomong karo Mbak Iis, dek, apa mas, kayak ana layangan. Iya, layangannya lampune loro, layangannya loro sih. Nah, ana abang karo putih, dek, umpamane sing pedot abang, kue tak pedot. Kan aslinya lagi bergurau, aslinya lagi bercanda ora kena kaitane karo talak. Karena perkara talak, canda ora bercanda tetap jatuhnya sama. Mulane hati-hati wong lanang aja gampang bercanda sekalipun dolanan kata-kata talak. Kue landep tumrape wong lanang. Sing nomor loro, wong lanang hindari dolanan ila. Ila niku nopo, ila niku adalah sumpah serapah.
sumpahe wong lanang maring sing wadon. Misal malam Jumuah, malam apa? Rebo pon Kemis Wage Jumuah Kliwon, nggih maksud ya, ya. Ya, Mas Dani. Mas Dani kepengin ngibadah karo sing wadon. Lah Mbak Iis misale nolak. Ya Bu aja ngerti lah ya. Wis pada gede tua iki lah ya. Wis pada gede tua iki lah ya. Iya arep ngajak ngibadah. Mas Dani matur, "Dek, apa Mas? Ayo Dek, ayo ngapa jane? Ayolah ngibadah. Ngibadah apa jane? Alo ya lato-lato lah yo." Mau Mas nyong kesel. Ayolah Dek, emah. Ayolah emah. Marah-marah sing lanang merengut-merengut, sing lanang merengut, merengut wong lanang karepe kudu ditu, rutine ora dituruti, biasane merengut, merengut. Ketika sing lanang nganti merengut gara-gara merengut, fal ghadabu yuzilul aqla. Yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat. Sing lanang saking marahe duwe karep ora keturutan maring sing wadon, nangkene pusing puyeng nyangkreng cengeng. Ya, nyangkreng cengeng. Ya Mbak Iis dirongong nih ya. Iya. Nyangkreng cengeng peteng ya. Kepengin ning lor. Iya. Niku sing lanang gelak, gelane wong lanang ngucap kaya kiye, "Dek, kowe wis nolak penjaluku demi Allah, Dek, kowe ora bakal tak sentuh." Ora bakal. Nek ora disentuh berarti ora diga uli. Lilladzina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa innallaha ghafurur rahim. Wong lanang ketika duwe sumpah maring sing wadon ora bakal nyentuh sing wadon, itu namanya ila. Lebih dari 4 bulan wong lanang ora gelem ngapiki sing wadon, wong lanang ora gelem membatalkan sumpahnya, pilihan cuma 2. Pilihan cuma 2. Siji sedurung petang wulan kon balik maning, atau lebih dari itu ceraikan langsung atas istrinya. Mulane tulung Mas Dani pegele kayang apa karo sing wadon, nek lagi marah-marahan tulung aja metu kang omah, apalagi ngrantau maring kana, karena dalam keadaan ninggalaken bojo posisine lagi marah-marah. Niki dieling-eling kali guru kula, "Nak, mesuk nek kowe duwe bojo lagi Tom and Jerry-an karo bojomu." Lagi apa? Tom and Jerry-an tegese ora wawuan karepe perang, bae karepe. Kowe lagi panase kaya ngapa? Aja nganti kowe lunga adoh kang omahmu tetep kudu ketemu karo bojo. Apalagi ninggalaken bojo lebih dari 4 bulan ora disentuh, ora digauli dalam rangka meninggalkan secara fisiknya, tapi gara-gara ninggalaken gara-gara marah-marahan, apalagi gara-gara sumpah serapah. Sing nomor 3, wong lanang hindari dolanan zihar. Zihar kuwi apa Mas Dani? Zihar adalah madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Mahrome Mas Dani siji biyunge, adi utawa mbekayune, ponakane, bibine. Lah siki termasuk mertuane. Mertua itu mahram, orang yang haram dinikah. Mas Dani nyenggol Mbak Is, kulit ketemu kulit batal wudu, cara mazhab Syafi'i. Tapi nek Mas Dani nyenggol mertua wadon ora batal wudu. Mergane sampai kapanpun mertua karo mantu ora kena bojo. Walaupun mantan mertua ora kena di. Soale mertua sepuh kaya ngapa kan siki zaman modern. Pakai skincare lah, pakai scarlet lah, raine putih senajan umure sewidak tahun, putih sikile keriput. Wajah dimanipulasi. Mulane nomor 3 Mas Dani hindari dolanan kata-kata zihar. Zihar gue apa miki? Menyama-nyamakan bentuk tubuh istri dengan mahram. Mahram gue siapa? Orang-orang yang haram dinikah. Miki pertanyaane Mas Dani, "Mas, dening nyong nyenggol bojoku batal wudu ya, kulit ketemu kulit ya. Terus masa nyong nyenggol mertua ora batal wudu sih kepriwe Mas Ulin?" Kaya kiye Mas Dani? Kula bahas mazhab Syafi'i. Soalnya nanti beda pembahasan mazhab Maliki, Hambali, Hanafi beda lagi.
Lah kita karena Nahdlatul Ulama niku mazhabnya Syafi'i. Lho, napa? Kenang apa bojo lanang nyenggol bojo wadon batal wudu? Wong lanang mantu nyenggol mertua, mertua nyenggol mantu ora batal wudu. Kita kembali ke awal, singarane mahram kuwe apa? Singarane bukan mahram kuwe apa? Singarane mahram adalah orang-orang yang haram dinikah, baik secara mutlak ataupun sementara. Sing nomor dua bukan mahram, berarti boleh dinikah karena hukumnya adalah ajnabiyah, wong liya. Hukumnya ajnabiyah, orang lain boleh dinikah. Yang tidak ada hubungan darah, ngibung nggih. Yang tidak ada hubungan darah. Pertanyaannya adalah, kenapa Mbak Iis karom Mas Dani batal wudu? Mergane Mas Dani boleh menikah dengan Mbak Iis. Orang yang boleh dinikahi hukumnya bukan mahram. Orang yang tidak boleh dinikahi hukumnya mahram. Cara jenengan Mas Iis mahram apa bukan mahramnya Mas Dani? Napa? Mas Dani kepada Mbak Iis kira-kira mahram apa bukan mahram? Bukan mahram karena boleh dinikah. Nek mertua ora kena dinikah, mulane dihukumi mahram. Ora kena bojo karo biyunge dhewek, ora kena bojo karo ponakan, ora kena bojo karo bibi. Nggih, ora kena bojo karo ponakan, bibi mbekayu adi wadone Mas Dani, termasuk siki sujada di mertua. Ibu dari Mbak Iis ora kena dibojo sampai kapanpun mutlak oleh Mas Dani. Beda dengan adine Mbak Iis umpama. Wonten adine mboten, Mbak? Oh, gawe maning lah. Mbak Iis, misal niki kula matur misal. Mbak Iis duwe adi wadon. Misale duwe adi wadon. Ketika Mas Dani sudah ijab kabul kalian Mbak Iis, adine Mbak Iis tarola kata jenenge Wartiem. Misale nggih, misale adine Mbak Iis jenenge Wartiem. Wartiem niku berarti apa? IP-ne Mas dari IP nggih, adik ipar. Ketika sedang melangsungkan pernikahan suami istri dengan Mbak Iis, maka si Wartiem dadi mahram. Tapi mahrame sementara. Karena suatu saat Wartiem boleh dinikah oleh Mas Dani apabila sudah tidak ada hubungan suami istri karo mbekayune. Itu yang namanya turun ranjang. Nek loro-lorone dibojo kuwi jenenge kemaruk. Tur haram. Kudu milih salah sijine. Tapi loro-lorone dibojo kape ora bisa, kudu salah sijine. Bojo karo Mbak Iis, monggo. Bojo karo dene, monggo. Tapi nek ketika bojo karo Mbak Iis, maka si Wartiem dadi adi ipe. Ipar, berarti mahram sementara. Karena kenapa kula matur sementara? Soale Wartiem suatu saat bukapan tetap ada potensi dinikah karena ada kata-kata naik ranjang utawane turun. Kudu milih salah sawi jine. Wong lanang ora kena nglakoni dihar, madak-madak na awake wong wadon bojo karo wong sing ora kena dinikah mahram tadi. Dek, tak sawang-sawang dening gegermu kaya gegere ibuku ya. Ora kena. Walaupun humor guris ora kena. Dek, dening tanganmu kaya tangane ibu. Ora bisa aja. Walaupun kowe sepele tapi aja. Kenapa? Kan kudu takon nang apa sih Mas Ulin? Mergane kuwe apa Bu? Kuwe mau bisa menjadikan syahwate suami kepada istri berkurang. Kang mongkon nek Mas Dani Mbak Iis kepengin anaknya cerdas ketika nggarap proyek, Mas Dani kudu full setrum. Soalnya nek ora full setrum ngleob. Lah, apa? Ngleob. Apa bae nek kurang setrum ora dadi? Apa bae nek kurang setrum ora? Lampu kurang setrum, dap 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 dap. Orjen kurang setrum ora gandang monine. Wong lanang ya semana uga. Aja nganti ora kurang, aja nganti kurang setrum. Kudu sing full setrum. Nggarap bojo kok seminggu sepisan aja. Sedina ping papat.
ora masalah. Wong anu penganten anyar ora masalah. Kue ya, kue mas. Lah, nek wong lanang lakoni zihar, wong lanang lakoni zihar. Lah misale mas, tapi nyong sing nomor loro ila sumasrapa carane pripun? Caranya adalah jenengan kon nglakoni puasa. Puasa 3 hari berturut-turut. Lah nek wong lanang kon nglakoni zihar itu seperti itu, mulane aja gampang madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Mahram orang yang haram dinikah, baik mutlak utawa ne sementara. Nek bukan mahram berarti boleh dinikah. Berarti Mbak Iis hukumnya bagi Mas Dani adalah bukan mahram. Inilah kenapa kula bahas mahram bukan mahram. Soale piyai kawunganten wong Jawa umume seneng banget gawe acara ngadopsi anak, ngangkat anak. Mulane nek Mas Dani umpamane besok arep ngangkat anak, ngadopsi anak misale, sing diadopsi adalah wong liya, nek ponakane dhewe karena masih ada hubungan keluarga. Cetak genah. Nek sing diangkat adalah wong liya misale njot nang panti asuhan, apa nang panti jompo? Panti asuhan kan ana wong liya. Lah nek ngangkat ponakane dhewe sih monggo wong keluargane jelas. Ngangkat wong liya. Nek Mas Dani karo Mbak Is rembugan, Mas, dewek ngangkat bocah payah, kepriwe sih Dik? Lah nyung ya kepengin cepet-cepet duwe anak lantaran sodako maring bocah. Ya ora apa-apa. Deling-eling Mas Dani. Nomor 1, nek Mas Dani ngangkat anak, nek Mas Dani ngangkat anak, anak angkat karena orang lain, nomor 1 sanasabe kudu ditulis. Bocah kuwe anake sapa? Genahe. Anake sapa, bapake saka priwe, anake sapa, biyunge jenenge sapa, ramane jenenge sapa. Soale nek sing diangkat adalah anak wadon, mengko anak wadon mbojo, mbojo kudu golek rama kandunge dhewek. Kudu golek keluarga kang ramakan kandung Mas Dani ora bisa dadi wali nikah karena tidak ada hubungan darah. Tidak ada hubungan darah. Misale ngangkat anak, misale anake nyong diangkat. Anake siapa? Nyong. Anake siapa lah? Siti misale. Siti. Siti diangkat oleh Mas Dani. Angkat, ngangkat anak. Maka jalur keluarga kudu dicetak-cetak nate. Bapakmu jenenge kiye, keluargamu nang kene, pamanmu kiye, bagedemu kiye, ya dari keluarga bapak kiye, biungmu kiye, kudu ngerti. Lah nidokna bocah anak angkat nalikane bayi, ditidoknane kapan? Sing paling apik antara umur 6 tahun nanti 8 tahun. Kue usia sing paling bagus, nggo nidoki apa sing pancen kudu titi doki 6 sampai 8 tahun. Wis ora cilik banget ya, ora pati ya gede banget. Artinya bocah siap menerima, menerima kenyataan. Mas Dani ngangkat anak, siji jalur san nasabe kudu ditulis. Kudu ngerti, deling-eling. Soale si tim bojo mengko sing dadi wali nikah ora bisa Mas Dani. Karena Mas Dani saderma sodako maring bocah tadi. Kudu golek di keluarga bapake kandunge yang namanya wali nikah. Sing nomor 2, kenang apa Islam boleh ngangkat anak tapi tidak terlalu menganjurkan sesuai dengan syarat-syarat tertentu. Ya kayak tadi, nomor 2 yang namanya ngangkat anak niku Mas Dani dengan Mbak Siti anak angkate dewek. Itu walaupun anak kata-kata wis kaya anake dewek, kata-kata wis kaya anak, kaya anake dewek ora kena bisa didadikan dasar. Tetap Mas Dani nyenggol Siti tetap membatalkan wudu, mergane dihukumi tetap bukan mahram. Tetap bukan mahram. Sing nomor 3, ngangkat anak biasane rawan kesombongan. Contoh, Siti anake nyong, nyong gaweane misale pumung sebatas pangon bebek. Lah Mas Dani juragan kontraktor. Wes juragan luar biasa. Ketika Siti diangkat Mas Dani, Siti akan lebih bangga nyeritakna posisi bapak angkate daripada bapak kandunge dewek mung saderma mung pangon. Lebih bangga nyeritakna bapak sing jurag,
sing kontrak, sing duwe te pirang, nggih napa nggih. Sing nomor papat adalah, sing nomor papat, niat dari awal Mas Dani adalah ngangkat anak niate sodako. Siti maju gede kepengin motor, pak nyong kepengin motor, ya. Sing kepriwe lah terserah bapak. Mas Dani wong sugih saking senengi karo bocah angkat, langsung tukuk nam motor rodane bolu. Sing regane tarola kata telung bolu jut. Duit 30 juta munggo oleh motor siji mengurusi bocah siji tok. Iya nek anak kandung darah dagingnya dewek. Dari awal saya katakan ngangkat anak yang orang lain itu hukume sodako, karena tidak ada hubungan darah. Hukume sodako. Duit 30 juta mung ngopeni bocah siji. Duit 30 juta mung nyeneng na bocah siji. Sedangkan duit 10 juta wis oli motor. Sing 20 juta kenang gong ngopeni bocah yatim sedesa. Paham gibung gie maksud kula nggih? Duit 30 juta mung karepe motor. Nek anake dhewek monggo, nek anak kandunge dhewek terserah. Tapi nek duit 30 juta dinggo mung bocah siji, sedangkan motor 10 juta wis bagus banget. Ya fungsilah apik, manis, apik, ora kudu sing warna-warna. Duit 10 juta kenang go nukukna motor. Asline wis bisa ngirit 20 juta, sing 20 juta itu sebetulnya kenang go ngurusi wong du'afa sedesa, kenang go ngurusi anak yatim sedesa, karena dari awal niate ngangkat anak yang bukan mahram adalah sod, adalah sod. Paham nggih Bu nggih? Ini urusannya ke depannya, karena urusannya ke depannya mongko bocah diangkat kelangan keluarga kan melasi. Nyongku tumbo joku tunggu leti bapak kandung utawane keluarga kang bapak kandung baik kang bapak kandung pak gede kang bapak paman kang bapak kan kandung, maka ayah angkat tidak bisa menjadi wali nikah, anak angkat kutunggu leti bapak kandungnya atau keluarga kang bapak kandungnya sebagai wali nikah. Allahumma sholli ala Muhammad. Inilah yang terjadi di masyarakat kita. Kita alon-alon terangaken ben muga-muga raketang sepirah wonten ngilmune sing manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nadane bayati kita nderek hormat sholawat untuk pengantin berdua, untuk masyarakat bojong ben kesasaban barokahe Kanjeng Nabi. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad lihi wa sahbihi ajma'in. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli il-kiram wa sahbihi. Salatullahi ala man uhiya wa ahli.
kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Apapun adanya engkau ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, kau selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang. Tulang rusuk. Mas Dhani tulang punggung. Sampai ajal menjemputku, aku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi dari cintaku dan menjadi beda dari cintaku. Kue lagune pengantin anyar, anger lagune wong buri. Duhai senangnya pengantin baru, sing kesel sing rewang. Laisa, duhai senangnya pengantin baru, si kesel sing rewang. Duduk bersanding bersendang gurau bagai sang raja dan bermaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru, ya Rasulullah, salamun salamun alaika ya Rabbi. Ajali wa daraji wa daraji adfatayanji raddal ya uhailal jo di wal gara. Assalamualaikum Muhammad. Ya Mas Dhani nggih, siji aja dolanan gampang, dolanan talak cerepet pegat, mergane wong lanang landhep. Wong lanang anane halal ya gara-gara omonge wong lanang lantaran ijab kabul, tapi bisa dadi haram ya gara-gara omongane wong lanang lantaran telung perkara. Satu, dolanan talak cerepet pegat. Nomor dua, ila. Ila niku napa? Sumpah serapah gara-gara marah-marah karo sing wat.
Sing nomor tiga adalah zihar, menyamanyamakan madak-madakna bentuk tubuh bojo karo mahram. Mahram adalah orang yang haram, tidak boleh dinikah baik secara mutlak ataupun semen Allahumma shalli ala Muhammad. PR Mas Dani Mbak Iis adalah mencetak zuriyah ingkang soleh solehah. Siji carane wong duwe anak soleh solehah nalikane hamil. Mbak Iis ke ilmu Jawa digugu yang ngono ora ya sementing nyus ngomong. Nek lagi mulai nang wetengan isi aja seneng kelayaban wengi-wengi. Nggih, Bu nggih. Wong wadon siki beda karo wong wadon gemien. Wong wadon siki dume wis padang, motor wis ana. Mas nyong sumuk. Nyong pengin metu maring kono alun-alun, maring kono pasar wengi-wengi nyong pengin nyidami ayam. Wong wadon tengah wengi seneng metu kuwi mempengaruhi perkara sawan sukerta. Mulane nini dukun bayi nek ndong nganggo bayi apa dongane? Pitik tulak pitik tukong tetulak si jabang bayi ngatohake cacing racak sarap sawan lagi ya kalimatnya sarap sawan pan sumingkir. Termasuk pengantin ya ana sawane. Mulane bali-bali sing pada sampean karo pengantin bali jenengan wisuh. Syukur-syukur wudu. Mergane pengantin ki nggawa sawan. Sawane apa? Dadi kepengin bojo maning. Is ora ngandel rika. Angger nyung tar pancen tak niati arep ora. Arep ora bojo nyem bojo lah. Ngapa-ngapane Yumaryati yakin. Sawane penganten kaya bayi ya, kaya bayi. Singarane bayi mangke diraupi wajaik. Mergane semua nang alam dunia kiye, kabeh-kabeh ki nggawa sawan sukerta dewek-dewek. Nang tengah dalan sawane akeh. Penganten juga duwe sawan. Mulane wong pada salaman karo penganten, baliku mayam ya wudu minimal we wisu karo ndonga. Dongane apa masulin nek wong gemien, wong layat. Tas kondangan ketemu penganten, salaman karo penganten, terutama layat sing paling penting ini kula layat. Balik ke layat aja nganti ora wudu. Mergane sukertane kuwe nang kono ana. Sukertane sawane nang kono ana. Nek cara wong gemien kuwe karo bakar-bakaran, mbakar menyan apa karo apa digarang tangane. Nek cara wong guna lho ya, digarang tangane nang dibakarna menyan utawane apa dibakarna apa sementing aja dibakarna bojo. Bocone dibledhong kae wae. Kuwe dibakar namanya cara wong guna. Sekul petak gandarum dibel. Nang kono sing diwaca kita tidok hitungane. Sing diwaca adalah wailul. Apa Bu? Diwaca wailul tekan rambung, alhumazah kae tekan rambung karo tangane maca wailul. Niku insyaallah ilang sukerta memalar beda Allahumma. Niki kadang kala perlu dingerteni mergane akeh sing ora ngerti. Balik layat wudu. Balik pengantenan, kang pengantenan minimal wisu karo ndonga syukur-syukur wudu dibasu wajahe. Wisu karo dibasu wajahe syukur-syukur disempurnakna karo wudu. Kuwi ngilangi sebel puyeng, ngilangi sukerta memala Allahumma. Miki nadane sepira miki nini dukun bayi. Pitik tulak pitik tukong tulak si jabang bayi ngatoh ake cacing racak sarap sawan pan sumingkir. Pan gue arep nek tan, tan gue artinya ora. Pan berarti arep kon pan sumingkir. Si tukung mangungkung ngarso tinulak bali ing margi. Wis nek Mbak Iis besok hamil kepengin meyayam perintah bae perintah. Syukur-syukur bakule kon ngene. Dipanggil.
Ngebak, ini bak. Nah, bak golek kon jujur, jujur. Ki apa perintah Mas? Mas golek nak sing penting mah Mbak Iis aja seneng kelayaban nalikane wetange mulai isi aja seneng kelayaban wengi, wengi mergane sukerta nang dalan pirang-pirang sing arane sawan nang dalan pirang-pirang. Ibu nggih. Niku niki penting niki ilmu Jawa tapi kadang kala sok diilang nak maning. Quran memberikan pelajaran nyusoni bocah niku pirang tahun? Rong tahun. Cara Quran haula ini gamila ini 2 tahun secara sem secara sem wong wadon siki sok penjorangan tume sugi. Mas, apa nyong mau nyusoni bocah nang apa sih? Lah pokoke moh nyong pengin jaga awak ben tetep langsing aduhai ya solole. Lah terus kepriwe bocah kepriwe? Ya di pasaran nak kayak susu sampai di toko nasi ngapa kayo roti duit kayo misalnya kan sembrono sembro sembrotongan sembrotongan tume suge bocah di pasaran sapi esuk nyusu sapi sore nyusu sapi wengi nyusu sapi darani anak anaknya bocah anaknya wong di pasaran. Ketika Mbak Is besok kesenangan bayi ini di pasaran sapi aja kaget. Anaknya ketika ya pedet. Bocah ngaji. Mo. Salat. Mo. Kedi tukang rokok bapaknya. Mo. Kenapa dari awal tidak ada kedekatan dengan ibunya? Tidak ada kedekatan dengan orang tua. Nek ibu nih mau nyusoni bayi minimal ya seneng gendong. Karo digendong di gudang-gudang nek wong gemen iku dongane apik tak lelo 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 ledong anak dongane cep menengo anakku iku bayine kowe diambungna penganten iya kowe diambungna penganten iya iya kepengin pak ngambung biunge lah lah kowe gue menghilangi sukerta puyenge. Nah gue didamu kupinge mbak didamu kupinge fuh fuh solawati sing diwaca solawat solawat gue nah yes aduh lah aduh lah Dake maning, angger bayi, esi duwe nini buyut kaki buyut, umpama ya. Kae ibu-ibu mikir-mikir kae nggawa bayi. Nek bayine kuwe esi duwe buyut urip. Esi duwe nini buyut kandung lho ya sing landhep kandung, buyut kan kandung. Sing landhep buyut kandung. Kuwe api kae bayine disowan namaring buyute, men mengko bocah gedhe ora buyuten. Men ora apa? Kue jenenge Mbuyuti, jenenge apa? Mbuyuti. Tapi aja orang gawa. Nini buyut tukokna, cari tukokna kinang, syukur-syukur ngamplopi. Nini buyut, keder mumpung surip nini buyut nang alam dunya. Kue kaya kue ya mas. Besok nek jenengan duwe mbah, berarti kan anak yang jenengan dadi buyut. Nah, kaya miki bayi miki kue disuana nini buyut kan disembur nganggo orang nganggo disuana nganggo orang nganggo disuana kan anak sing ngomong Mas Ulin tapi kan nini buyutnya nyong orang nganggo kaya kue seorang masalah disuana orang ketang didong ini fatih mburak kue landep lan landep fatih orang ketang di baduknya di soki dubang orang ketang kuping kanan kiri didamu disolawati miki nek jenang jaluk hitungan mas kayak pengantin mikana bayi ku carane tak tidok isisan kuping kiwata nganti wacak naso wawat gue kayak gue maksudnya jadi ngerti jadi soalnya ini pengantin mbak pengantin bingung ke bayi ini dikapakna nyungrung tau gawe ya nene kita kapakna ke ngilmu jadi besok nek anak jadi pengantin anak wong kepengin miki jenenge barokai pengantin gue bayi nih kuping kiwata nganti wacak naso lawat gue kayak gue Allahumma ya, wacak naso lawat ping pira ya semantepe ping telu mantep rampung satu suara mantep ping seibu Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad telung jam ya niku ngilmu niki ngil ngilmu lah niki miki kayak wong miki nyong weruh bayi dadi sisa tak terangaken nyong terangaken apa sing tak weruh bayi kayak bayi anak bayi liwat, anak bayi njaluk donga maring pengantin
kowe si duweni buyut utawa kaki buyut, mumpung buyute surip. Sing paling landep buyut kan kandung. Sing paling landep kan ana buyut kandung, ana buyut sambung. Ana buyut kandung, ana buyut sambung, ana buyut asil, ana buyut kewalon, nggih Bung nggih. Sing paling landep buyut sambung. Miki bayine dipasrah nang kaki buyut awan ini buyut. Lah nek jenengan ibu, si bayine si duwe buyut iso ana. Nini buyut, kakine ya tokokna ududan. Ninine ya tokokna kinang, tokokna jarit, tokokna beras mbora. Simple ya aweh amplop siwele ya simple ya aweh duit nyeneng na nini buyut kon ditonga, tongani Allahumma. Lah niku nggih dadi niku niki ngilmu anak saleh salihah nomor siji didongak-dongakna aja nganti ora ndonga addu'a silahul mukmin, doa adalah senjatanya orang yang beriman, mulane kon pada donga. Sing nomor dua anak sing saleh salihah niku nomor dua adalah hindari ngomong kasar maring anak. Aja gampang gentak maring bocah, mempengaruhi mental anak. Sing nomor tiga, dadi wong tua aja banding-bandingna anak. Dadi wong tua aja banding-bandingna bocah. Semua anak-anak kita punya bakat dan potensi masing. Punya bakat potensi masing. Allahumma. Rezeki termasuk rezeki bakat. Karena rezeki anak papa, deling-eling. Rezeki anak. Nomor siji rezeki makhluk. Wa min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Gusti Allah nyithak singarane hewan jelas wis ana rezekine. Semua yang hidup nang alam dunia wis dijata rezekine dhewek, termasuk rezeki bakat. Termasuk rezeki bakat. Sing nomor dua rezeki karena usaha ikhtiaron. Rezeki karena usaha. Sing nomor tiga rezeki karena bersyukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid, karena bersyukur. Sing nomor papat rezeki karena bertakwa. Telu-telune hewan juga duwe rezeki makhluk, kucing ya duwe rezeki. Nomor dua karena usaha, asal kucing gelem nyolong ya mangan. Asal kucing gelem nunggune wong lagi madang ya melu mangan, ora ketang buang ndas keranjangan. Sing nomor tiga karena bersyukur. Jenengan duwe hewan ingon-ingon, kon jenengan aweh apa? Kom dipangan tegese apa? Iwak, balung dipangan. Jenengan seneng karo kucing, tambah maning empane. Karena apa seneng? Tambah maning. Oke, kelu kucing lah kayung nyenengi temen nggih kucing. Lah, kaya wedhus, wedhus empan-empane kok dipangan, kaya wedhus nyenengi temen. Padha pek karo pangeran, Bu. Ki masyarakat bojong lah nyenengi temen, dene rezeki cilik-cilik bersyukur, tambah maning itu rezeki karena bersyukur, karena seneng Gusti Allah kula njenengan seneng. Padha pe njenengan duwe ngon-ingon, ingon-ingon kucing, empani ndas ayam, empani ndas keranjangan, kok dipangan, timpani apa gesek, dipangan, njenengan tambah ngempani maning. Karena apa? Seneng. Modalnya modal seneng, tambah modal seneng, tambah reja kini karena bersyukur. Sing nomor papat mung kulon jenengan sing duwe, wong sing pada nyembah karo Gusti Allah, yandonga ya usaha, ya usaha yandonga. Insya Allah barokai bebojuan Mbak Ismas Dani dadi keluarga sing sakinah mawadah warahmah, enggal-enggal pinaringan anak-anak sing soleh. So ciri-ciri anak soleh solihah hubungannya empat perkara apik. Siji hubungan karo pangeran, mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor dua hubungan karo wong tuane dewek, terutama karo biyunge dewek. Sing nomor tiga hubungannya karo kanca batir dulur tangga teparo. Sing nomor papate hubungannya apik karo bocah cilik. Mulane anak kalimat teng siire para ulama menyebutkan alamate anak soleh soleh kue sing patang perkara sing monine. Kaping telu asih ing bocah cilik uga marang sedulur uga gawe gawe bae.
cilik uga marang sedulur uga gawe becik gawe becik kaping papat ramal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane alamate anak soleh iku papat badane mumin unut ing syariat kang ngerti menelisane alus mendingane kapindo mulia kita bisa melampaui dunia akhirat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asyik ya Rabbi Asyik ni wadaraji adabat Ayah
salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Luar bi. Anak soleh siji ditongakna. Mbak Iis ndungo pengin anak soleh bakdo salat fardu. Anak-anak mulai 4 bulan kan yang senang wetengan. Wacakna Quran, wacakna sholawat. Mulane nek lagi nyusoni bocah kuwe Quran karo diwaca bayine kan digendong ya Bu ya. Iki misale bayine ya. Bayine digendong. Mas Dani bocah gendong. Lagi pelajaran maning umur 4 bulan Quran diwaca sholawat. Acarane apa Bu? Ngapati. Nangkono anak, iya ya, anak lubane, kupate, lepete, gue. Kue sih apa masulin? Kue nomor siji, sodakoan. Singarane sodako daful balak wal amrod penolak balak penyakit bakal lindunga Allahumma. Nomor dua ngong lunyu-lunyu donga men cepet dijabah Allahumma. Sing nomor tiga itu adalah doa kita. Itu adalah doa anane kupat wong kepengin selamat kon pada kupat. Kupat siapa pak? Kon pada ngaku lepat karo Gusti Allah. Kupate kupat lepat ngaku lepat kaluputan di pangapura karo Gusti. Nangkono ana wujude kluban. Kluban maknane apa? Kluban sekang tembung kolbun. Kolbun artine ati, ati sing kepriwe, ati sing sumeleh ngarso dalam Allah. Kluban urung darane kluban, nek urung ana ampase. Ampase sekang tembung anfasuhum. Nafas kulon jenengan, nafas kita nggo ngapa? Nafas kulon jenengan kanggo nyembah karo Gusti. Kanggo nyembah karo Gusti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ingsun cithak jin lan menungsa kejaba kanggo nyembah karo Gusti. Kanggo nyembah karo Gusti Allahumma. Jadi jenengan aja kaget nek ana acara 4 bulan, acara kupatan, acara keban 7 bulan nggih Bu nggih, acara 9 bulan 10 dina mengkombai melahirkan anak, tugas saya Mas Dani bayine digendong kuping tengen adzan. Apa Mas Dani? Adzan kula keliru takbiran. Apa? Adan, kuping tengen adan, kuping kiri iqomah. Apa mung kowe masulin ora Mas Dani? Sawise kuping tengen kiwa adan iqomah. Terus Mas Dani gendong bayine mau ya, digendong bayine. Kue karo diwacana Quran. Qurane sing diwacana apa masulin? Bayine dadane dielus-elus. Ya, ki bapak ki pelajaran bapak-bapak, calon-calon ayah. Ya. Ya, ge, misale kan? Yeah. Kue bayi ini dadane dileslus karo diwacana Quran. Qurane sing diwaca sing pundi? Syukur-syukur sing diwaca kabeh. Umpamane ora kabeh, bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhik. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika far. Kue fadai apa ben bocah monggo gede segala hal urusan dunia arep digawe gampang karo Gusti. Bayine digendong penting ada kedekatan emosional, ada kedekatan kebatinan. Le dadi nyetak bocah kue ternyata bukan ketika wis gede, bukan ketika wis kue batita balita, tapi sejak zaman kandungan ada pendidikan prenatal, artinya sebelum kelahiran, sholawat, syair. Sekarang zaman HP nang TikTok ake, tulis baik syair Om Ulin, syair kaki Ulin misalnya nangkono, surah masalah suluk kaki dalang Ulin nangkono ana. Nang TikTok an, ana wis gari goleti syair sing kaya masulin Mbak Iis, bayine digendong, rambung masak karo arep bayar bubu ya, arep bubu karo digendong. Yalah. Salamun salamun
كمشكل ختام عليكم أحيبا بنايا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلم ونور لنا إليكم دوام وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم dawam. Allahumma shalli ala Muhammad. Direwangi donga Mbak Iis karo Mas Dani nomor 2 serana anak usahane. Sing nomor 3 direwangi tapa japa serana tapa wong gayu kepengin kesembatan lulus kang ginayu dadi kang si sembodo kang sinedya carane telu japa serana tapa tapane warna-warna wong Jawa nek perkara tapa luar biasa ana tapa ngilari mangan woing dami ngilari sega daharane ya muntul budin bisono ganyong berarti pala pendem jeneng yang rawat ana puasa tirakat cemantel sikile nang wuwungan ana tapang along ana tapane mangane mung sing dipangan gugodongan tok jenenge tapa ngide medus ini parah ngidang Yumaryati ngidang tapangit ngidang niku tirakate kaya niku ana wong takon kali kula begini kalimatnya lucu Mas Ulin nggih nyong ge lagi renggang karo sing wadon nyong takon jane nang jero ati lah nyong kon ngapa terus pripun Mas pripun ya Mas ben guyub maning karo sing bojone nyong ya lah jenengan kelingan pelajaran SD apa ora Mas kelingan apa sih sumpahe Patih Gajah Mada apa jenenge sumpah tapi itu grup dangdut lo ya Pak Lapa sumpahe Patih Gajah Mada kue sumpah gue ngapa menyatukan nusan jenengan duwe pacar utawane kepengin duwe pacar bar kue dibojok renggang Mas nyung lah seneng karo kae priwe ya ben kita bisa menyatu dua hati apa judul lagu ini kae dua hati yang bersatu ya puasa puasane apa puasane ya kaya puasane Patih Gajah Mada lah puasane Patih Gajah Mada puasa apa sumpai apa palapa lah priyatine kepriwe kepen ngerti mboten maring karang renang gawe gula kopi ngilmu larang soalnya pak tak tidak kisan gawe mbok mangke Mas Dani kayong ada kerenggangan niki dilakoni mumpung nyong nangkene tak ngomong sisap sing dilakoni Patih Gajah Mada jenenge sumpah pala pak donga wis donga ya Allah muka-muka bojoku balik maning misalnya ya Allah muka-muka nyong didekatkan dengan dia ya sing nomor 2 anak usahane jadi orang mung donga-donga tok anak usahane yang buku bojone dilomboni bakso
bojone dilombone mie ayam ben ada usaha, sing penting kan wis berusaha ana ikhtiare. Sing nomor telu Mas Dani diimbangi, imbangi karo pamasulin, imbangi karo puasa. Lah puasane apa? Kaya puasane pati Gajah Mada. Apa? Ngilari mangan sing ana minyake. Ngilari puasa sing ngilari mangan sing anami apa ngadem udu soale iwak dibakar kena mangan soale langka minyake orang datang diolesi kecuali digoreng nah iwak ya bu ya bakar muntul godokan muntul segaya mangan ngilari sing anami minyake mergane minyak marai kalis malang guyuri kak ngilmu malah guyu-guyu jenengan gawe roti, roti bakar langka minyake, suara bakal lunyu geseng tur lengket ya bu ya geseng tur lengket mulanya bentangannya bisa kalis kang telep, apa gue mikir? Tepung iya gue biasanya diolis di karo mie utawane margarin, tapi tetep sifatnya mie minyak kue puasanya kaya niku pirang dina semarme patang bulu dina marem lakoni patang bulu dina tetep kudu duwe guru orang mau lakoni puasa-puasa tok tetep kudu digu rok nah aja nganti ora aja nganti mung menangi Google halo Google caranya bagaimana biar saya bisa bersatu dengan bojo saya maning anda harus melakukan puasa ngilari lengah lengah apa? Lengah wangi nangkono nah, langat jelantah bangsane kan minyak marai kalis. Lah iki niku Mas Dani, dadi nek jenengan atawane sapalah tak tidoki sisan. Tapi ya kudu ana sing ngiguhna. Ana sing ngiguhna. Mergane barokah banda mergane sakaridane wong tua, barokah ngilmu mergane sekang ridane gur, mulane golet guru juga ora sembarangan. Golet guru kudu sing bening banyune resik jonggole. Saya ulangi, sing bening banyune resik jong gole. Ibu ini ngerti jonggol mbok? Apa? Tempate gendrong wadah ban, banyu jenenge jong, jonggol. Niku, sing bening banyune, sing resik jonggol, jonggole. Utu kaya kaya sing nang TV. Dari mana? Dari jonggol. Ya, Milo, ayo pada donga, mugi-mugi hajat Mas Dani kali Mbak Iis digawe gampang kali Gusti Allah Allahumma mangke bangun rumah sing berkah ora kudu sing gede meger-meger tapi sing berkah sing manfaat maslahat sing dadi baiti jannati Allahumma keluarga sing ayem tentrem Mas Dani Mbak Iis sing ayem tentrem sakinah mawaddah saling cinta karena Allah warahmati ayomi karo Gusti Allah lan keluarga ni masyarakat bojong sing sakinah mawaddah warahmah anak-anak sing salih-salihah rejeki sing kada berkah saged sowan Mekah Madinah syukur-syukur turat-turat tumbas sawah tumbas lemah bangun rumah Allahumma Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah sareng. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin Amin Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Syafina wa Karimina wa Syafina wa Tuhrina wa Mulana Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Walhamdulillahi Rabbil Alamin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'al lil muttaqina imama Rabbana hab lana minas salihin Rabbana hab lana minas salihin Rabbana hab lana minas salihin Allahumma tikami fa innahum la ya'lamun Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afatan min jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-matina wa rahmatan indal matina wa maghfiratan ba'da al-matina Allahumma habin alina fi sakaratil mautina wa najatan minanar wal maqdal hisab Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal ahfad wa taqdilana biha min jami'il hajat
watarfa'una bi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi afdal khayat min akhirati bi ajli wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir innaka 'ala kulli syai'in qadir attahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah assalamu 'alaika ya nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu 'alaina wa 'ala 'ibadillah salihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa sallallahu 'ala muhammad allahumma shalli 'ala muhammad ya hayyu ya qayyum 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 walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والحمد لله رب العالمين سلامات sukses berkah Mas Dani dan Mbak Is lan masyarakat Bojong sekitarnya. Pak Lurah matur nuwun, rawuhipun Pak Lurah, muga-muga berkah pasiman dalam rangkatipun dunia akhirat mulia. Allahumma matur nuwun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.